Wih, pedhae sapa cak mari kok colong iki? Ngawur rek, pedaku dhewe ta iki. Mari tuku kok iki. Wih, anyar berarti ya. Yoi, Bro. Tapi asline iki wek ponakan iki tak tuku. Kon ngoco ah. Iya lah nabi. Oleh rego piro sih, Cak? Kawane sih 5 juta. 10 iki, Cak. Berarti akeh dhuwit iki kok. Lho ya ta, Coy. Terus me tak bayar 1 juta. Duh, bayar kontan ta ngono ku? Ngawur ae. Yo nyicil ta sing 10. Duh, pancet tae kelakuane. Ya wis, Bro ya. Aku titip dhisik dulu aku tak ngising. Tunggukno tapi lho, cok dol lho. Awas. Cok, ojo gelem lho lek apa-apa, ojo manut. Anyar. Oh ya wis, Cak. Tak sile gawe tuku rokok ya. Oh iya. Ojo susuwe tapi anyar iki sepedae. Awas kon lek ono apa-apa. Pedae anyar rek. Kali nyelau tak gimana? Tuku rokok lu sian, Bang. Dilu. Duh, suwe lo deluke iku. Wis di sepeda tak mundiri. Ya tas tuku dari ponakane. Yo wis asile dulu tak genang ngenep kene lho. Ojo talu mah aku sing nyilih hari iki, Mang. Ngenep iku ya adong kok awakmu ya suwe. Yo wis gak ngenep kene lho nang warung cedek. Warung kan cedek mlaku apa? Wis talang, ku tak tukokno eceran. Ya wis, ojo suwe-suwe. Ora dulu. Pedaku nang ndi, Bud? Anu cak mang diselang ulum. Oh iki yo apa sih? Ora iso jago amanah blas kon iki. Saiki nang ndi arek? Mang ngomongin nang warung arek iki. Susulan akeh. Duh ya mau cak, oh susul. Lah kon sing tak titipi kok. Duh kok. Meneh susulan wis. Neng, Duh iki enak. wis susulan. Wah, iki titipi sepeda selang-selang. Duh, gak ono rek. Oh iya. Boleh. Gak ono iki cak arek e. Lah terus nang ndi opo iki? Coba sampean telepon sik. Oh iya ya. Maaf, saat ini di luar jam Ora aktif kerja. ini nomor Bud. Mang ngomongin nang ngenep arek e cak. Nang ngenep nama sopo yo? Paling yo nang omahe bilek nang ngenep. Ayo wis terno aku. Duh mosok gak iso ter dhewe. Duh, ngono aja guyon ae wis Duh wis terno budal aku. dhewe ngono lho. Mau kon sing tak titipi kok sing nyelangno kon kok. Duh, wis piro? Mau setiren. Wis juk tolong konyet. Kon ngrepoti aku. Goblok. Ah, oh iso sik cak bangar kok. Celokne. Wi. Mudungno ta celok ngono kok. Wi. Mau cak kok ya arek. Sing banter. Coba sampean telepon ae ya. Anu, Edi. Lapo mundur telepon aku iki? Lho yo angkatan lah wis. Angkatan. Yo wis. Ya. Halo. Halo napa? Kon ndek ndi, Bi? Oh iki cak ndek pos. Ambek ulum. Oh ya wis, mari kita parani entan ono kono. Oh iya, ya wis santai di kene wis. Ya aja nang ndi lho. Ndek pos arek. Cuk, liwari tok Anjene lagi. kon. Aku, kau salah titip-titip barang. Apa abot? Ketan bensin. Duh.
ngono tak nyilih dhuweke wis tak ge tuku bensin. Moh, surungan dhewe atukan. Duh ya mbok direwangi Mas yo. Moh, surungan dhewe lah gelem aku tak mlaku. Senengane lho. Nan dia jare kok rene. Kuwi men Yo sik ta dinteni sik, engko arek goleki yo apa. Wen, saya ngopi ae wis. Ya sayo. Guru ngopi aku. Jaren siapa wis pan? Moh, karawani kadhe wong. Oh, dek mundir aku delokno ta. Bagaikan mentari sejenak datang untuk menyinari kita terlahir untuk jadi cerita. Pesen kopi ya sik. Lho, aku tak balik sepeda. Lah terus aku kok sapa nyusun? Dan ono kene aku tak susul. Menan lho ya. Dulu aku pengen yo. Loh, mana bisa arek-arek iki? Lah iki sopo ngene? Wis rek. Bonek langsung. Halo. Iya, halo. Kono ndi? Oh, iki di warung. Yo entan ono kono lho. Oh iya, ya arep nyandang. Menan lho, jona ndi lho kon. Ya, ya. Yo entan ono kono wis. Telepon gimana sih? Kamu diri lho. Kak wis. Ora diangkat lho Budi ya. Paranane omahe Budi. Jake. Waduh, mangan hari. Telepon gak diangkat. Hei. Telepon ora diangkat, Rek. HP ku tak silent lho. Ayo mana aku? Kandi. Wis ayo. Cek durung wis tek. Jalan ayo. Yo. Ayo mana aku? Nah, aku nyetir. Wae. Wes lho, tak tinggal lho kan kok. Kowe Ayo numpak. mundur. Mandi belum? Loh, cari balanan sepeda wae nang pos. Duh, yo, bos arek iku rek. No, Duh, lapo mudun. sekarang mudun sih. Ayo, Bi. Sing dulu. Lho, lah aku cak. Kok kon mlaku wae. Lagi sepedaku lho. Opo sih aku nyelang gentenan ora oleh ya? Yo, Mas. Kok ae. Semoga mulu. Kurang ajar ini jak legar kon. Lah jen nembang tak anteni di kono gak teko-teko. Kene sepedaku. Kiru minjen sepurane. Ora muni ya. Waduh, bensinnya kon tekno ah. Iya mang di kono kentekan. Oh, kurang ajar kon. Ayo kene. But,
anu, Ding. Suwe. Ayo ngomong rek. Apa? Sepurane dulur, suwe gak tahu upload. Saiki online maneng. Ojo lali dukungane yo. Ojo lali subscribe. Subscribe. Sinema lang lang.